Wis jenengmu sapa? Jajak. Aku Akbar Jajaknoko. Akbar Jajaknoko. Ana apa kowe kok ana ning kene? Aku ditanggap karo wong Taiwan. Ning kene kon mulang dadi dagelan karo mulang dadi dalan. Akbar Jajaknoko jenengmu ya para nyetok. Kowe sapa? Aku Jim Dasim. Malah kok dasim. Kamu paling. Kowe ana ning kene kowe arep ngopo? Aku arep ngisuri wis serene wis seneng karo wong wedok pirang-pirang. Kowe arep seneng karo sing ngawi. Apa arep seneng karo sing Kediri. Apa sing Ngayut Jakarta. 2020 iki Jim Dasim lagi arep ngusak asik rumah tangga. Wani-wanine kowe ning kene ganggu anggonku arep mayang arep dagel. Wimburi mono sapa? Apik to. Aku Herwati. Oh, kita itu jenenge. Herwati. Iya Mas, aku Herwati. Ya ampun, ya ampun. Ana Akbar Jajaknoko wetenge tahune cacah 6. Akbar Jajaknoko baguse ora jamak-jamak. Aku gelem nek dadi salah sawijining garwamu Akbar Jajaknoko. Mosok Akbar dilamar Heru. Ora main-main. Ayo nek dong isruh maju ae. Janjane aku rar kepiye-piye. Aku jane
Upama mbok pek wae piye? Kowe arep tak pek dadi apa? Aku dadi peturon yo gelem. Aturan. Peturon kok kaya ngono. Mas Akbar. Kalau bagus serat jamak-jamak. Tak ampung Siti gelem ora. Gila nih. Siti wae yo, Siti wae. Wes bari. Tepuk tangan kanca-kanca sabrata untuk Mbak Yu Elisa. Sakit kok iki mau. Sakit. Nek lepas ki aku iso. Piye? Nek lepas. Iya, Ja. Ojo kleru benike. Lah ya ta. Aku nek nali angel nek engko nyepot tok itu. Tuh mana? Sik Mbak Elisa gak kepengen ajar suluk solo ngono? Apa? Pengen ajar suluk solo? Kamu bisa ngajar? Ben diwarai Mas Akbar. Saya kok ya dalam. Ora aku ora balik iso kok. Hah? Mas Akbar mbok diwarai suluk. Mas Akbar, aku diajari. Aku saya pengen diajari sesuatu. Lah mbok diwarai apa ngono lho, Mas? Mas itu, Mas Akbar kok bisa balik kayang gitu gimana cara? Coba warai ya. Iya, kayak gitu. Kok bisa gitu gimana? Coba aku diajarin dikit dong. Tekniknya apa? Jentiknya apa gitu. Oh, sentik. Ya bisa muter gitu gimana dong diajarin. Gini ya. Betul ngalise, bandungnya ngalise. Iya. Teknik koprol. Kayaknya gunungan ya Mbak Elisa. Iya gunungan betul. Ayo maju di sini dong. Aku mau lihat dong. Nah, kalau pertama itu permainan jari. Ada gunungan yang lain nggak? Ada gunungan? Oh, ada lah ini gunungan. Lah kok gunung dia cepet ada? Ya. Coba. Ini permainan jari, ya. Ini dimbat. Dimbat maksudnya diukur. Itu kira-kira pas ora. Oh gitu. Putarkan saja, koprolkan saja. Tek, sret, Wow. sret, Wow. tek, sret. Wow. Ya. Nggak bisa gitu. Nggak bisa. Tangannya pegang. Iya. Nih ha, kamu pengen tahu teknik koprol ya? Kepalanya dulu di bawah. Hei, ya apa? Ngomong apa? Kepalanya di bawah ini mas aku ya. Enggak cemburu ya. Nggak bisa reng ini gitu. Nih ha, gak kayak Mas. Tak koprolkan ya. Ya. 1, 2, 3. Wow. Ayo koprol dong, biasa. Kepala di bawah ya pokoknya jambu meteor. Kepala di bawah, kaki di pundak. Kamu nggak usah ini datang deh. Ngomong kayak apa Ini itu teknik edukasi wayang. Ya yo, kok kan yo iso koprol to, apa jenenge? Rolling. Olahraga rolling. Edukasi wayang. ini tuh merembuk wayang. Aku yo ngerti Hari olahraga. wayang dunia ini wayang. Hari wayang dunia. Aku yo hari olahraga dunia yo. Makasih ya Mas. Sama-sama Mbak Elisa, maaf ya. Maaf ngerepotin. Enggak, seneng kok. Ini dipasangin jalan aku deh. Ayo, teklon. Ora to. Piye aku Serepek dulu. mosok derek getaran blas to Mas Dewi. Serepek. Yo, kan kula menganggap ini Mbak Elisa wah luar biasa kok. Getaran apa? Engko mbok salah artikan dalam wong wedok getaran. Ngene iki wis menep kok. Ya umpama nun sewu. Semenet yo. Menepi Mas. Menepi nek sepi ya. Iya. Nun sewu Mbak Yu. Nek koyo aku mau wis duet karo Mbak Yobika. Ya. Mas Akbar gak pengen duet karo Mbak Yu. Udah pernah aku sih sebelang loh. Kok iso aku duet sama Mas Akbar? Di thumbnail YouTube iso-isonya aku dikekep kayak gitu loh. Editan. Editan loh. Editan Gemini itu bahaya loh. AI
iya. AI ya pakai Gemini. Akbar gitu seperti memeluk Elisa dari belakang kayak gitu. Tenan niku. Lah tiba dia itu mbok tenanan. Hei. Oh gitu kamu. Lah ibaratnya orang mangan nongkone kena kulute. Ora apa-apa niku cara penggemar mencintai itu macam-macam. Iya, betul. Nah, aku lagi nembang yuk. Nembang, Emang ya. Apa Mbak Lisa? Saya kasih